Boleh. Itu ayu. Cenil. Heeh. Petrus wi bocah gatel musuh kuwi Mak De. Tapi aku manis ya Pak Di, tenang ya. Dhewe wis ngancam Mak, jarene awas wae ndadakne pedahmu ning bengkelku. Tak entol ngono Mak. Piye to cah kuwi? Oh, yo ora oleh ngono kuwi Ra oleh no pe, ra oleh Ya no. kuwi donat kuwi. Kepangan donat Ya. kuwi. Ya suwon donat. Ayo donat isi kacang. Donat. Donat. Ngono kuwi. Roni, donat, Kudune donat, bumbu bunga-bunga, Roni, ora bunga-bunga ora oleh donat. donat, Nyapa donat. kon bengok-bengok gak. Aku ki Pakde sing njaluk apa kuwi jenenge sing njaluk ramal iki BL